Wis. Iki udu mik, iki dispenser. Dumadi saking ayang-ayang sing bebagongan kula jenengake Bagong Sreksen Jagat Caisin. Sugoto kang asoreng prang ngudani arum-arum sabuse sewu taun orang ketemu kelawan kadangku tua iki kaya kadangku kang angka sawiji kedadean saka kuliting antigo kakang Tejomoyo. Iya hadiku ragil Manik Moyo, aku kakangmu Sitit Jomoyo. Wis sewu taun anggonmu tetapa Broto Mundi dawe Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal. Apa entuk-entukanmu anggonmu tapa Broto Kakang Tejomoyo? Tak kandhani ya, Di. Lamun dina iki nganti wektu dina iki aku wis dadi titah pepitataning para dewa. Oleh-oleane anggonku tapa brata aku duweni kasekten kang luwi sapa wae. Prasasat ora ana titah ing jagat triloka iki kang kasektene ngungkuli Sang Hyang Bathara Tejomoyo. Oh ngono. Tegese bejo kemayangan uripmu wong aku tapa sewu taun ora duwe kasekten kaya kowe. Waladalah. Ya mung aku kang sekti ana jagat raya kene, Yai. Nanging ngene, Kakang. Aku kuwi butuh bukti, ora mung janji tegese. Yen kowe kandha lamun kowe iki titah kang paling sekti mandraguna, coba buktekno. Piye carane aku mbuktekke marang kowe, Yai? Apa aku kelawan kowe Bandayuda? Ora. Aja, yen kowe Bandayuda karo aku mesti aku kalah. Coba sawangen ana ing kulon kae. Kulon kae ana gunung gedhe arane Gunung Mandala. Yen Kakang Tejomoyo bisa nguntal gunung. Yen Kakang Tejomoyo bisa nguntal Gunung Mandala kae. Tegese kowe titah kang sekti mandraguna. Yen pancen kuwi bisa buktekake kasektenku gelar dibuktekke. Sawangen saka kadohan. Sawangen Yayi tak untale Gunung Mandala. Ya iki caraku anggonku bakal nisihake kowe. Yen isih ana kowe ana kayangan kene, mokal aku dadi ratu ning para dewa. Meregage, rasakno, rasakno pidananing Manik Moyo. We'll be right back.
Sugata kang asor ing prang udani arum-arum kocap kacarito sang Hyang Bathara Tejamaya ya kuliting antiga sigra nyepeng Gunung Mandala kanthi karo sanira gunung dicungkir pucuking gunung pinapanake ing tutuking sang Hyang Tejamaya satengah menga tutuke arsa nguntal Gunung Mandala wau to jagat ora mengestoni wong kang ngasake kasektene wong kang sombong ngasake kasudirane Sayamba tutuke Bathara Tejamaya suwe cangkeme rusak budayane nganggo. Tan hamulang kang becik ora pantes yen den uto malek moyo bangsa telek we aku mbok apusi rumangsaku aku iso nguntal Gunung Mandala gunung tak congerke ana lambeku sayamba cangkemku nganti suwek kaya ngene iki wala piye iki maneh aku dadi titah kok wujudku kaya ngene. Wong irung mlebu omah kok cangkeme wis tekan gandhok ora. Saking dawane. Waloh. Wis manik moyo tak goleki nganti kecekel. Sisip pandulu kiki kaya adikku Bathara Manikmaya. Loh. Wes kliwat 1000 taun aku kelawan kowe ora sapatemon jebul isih waskita pandulumu. Kakang Ismaya. Pangabektiku katur, Kakang. Iya, Manikmaya dak tampa. Ora liwat pengestunipun Kakang wae tampanana. Ya, tak pundi dadi jimat. Ngene Kakang, sak suwening 1000 taun kowe tapa Brata. Apa oleh-olehanmu ana ing jagat kene? Apa kowe wis dadi menungso kang sekti mandraguna? Yayi Manikmaya. Selawase aku tapa Brata, luwih suwe aku tapa. Sangsaya suwe aku tapa, sangsaya aku ngrumangsani lamun aku iki titah kang ora duweni kasekten.
Aku rumangsa dudu sapa-sapa, aku rumangsa titah sewantah mung titahing jagat. Loh. Kok aneh timen? Ngene, aku ora percaya kabeh tembungmu kuwi mung sinamuning samudana. Kowe dumadi saka putiyaning ndok kang diwijilake dening Sang Hyang Rama Bathara Tunggal. Tegese kowe luwih tuwa timbang Manikmaya. Kudune kowe luwih sekti timbang Manikmaya. Ayo, gelar dibuktekke. Aku mung kepengin ngerti sepira kasektenmu. Yai Manikmaya. Kasekten kuwi ora mung digunakake kangge ngetokake kelawan nuduhake sapa sing sekti ngantarane aku kelawan kuwi. Apa to undu-unduane wong kang padudon regejegan? Wong perang kuwi anane mung kalah utawa mati, sing menang dadi pindang, sing kalah dadi rempah. Oh ngono ya. Nanging aku nyuwun, yen kowe ora kepengin bondo yudha kelawan Manikmaya, aku nyuwun sithik wae buktekno. Buktekno kasektenmu, Kakang. Aku minangka bocah tumaruna, aku kepengin sinau saka kadangku werda. Kepiye carane aku gawe legane atimu? Etan kono ana gunung arane Gunung Mandala. Coba Kakang, yen kowe bisa nguntal gunung kae, wis nguntal wae rumangsa merem rasane atiku. Nyata laruta rada sangkur kula. Yen tanhamu tuso sang sri. Iya. Yai Manikmaya, aku ora kepengin ngongasake kasudiranku. Nanging yen kuwi bisa gawe pemareming atimu, coba waspadakno kanthi taliti. Dak untale Gunung Mandala kae. Kocap kacarito, mungkin Naryo agawe pemareming galih. Kadangiro tumaruna nenggih Bathara Ismaya. Dumadi saking puntianing antigan, tedhak turuning Sang Hyang Bathara Tunggal. Sigra sedhakep saluku juga ngadep wonten sak ngarsaniro Gunung Mandala. Wow to. Badaniro Sang Manikmaya sigra mijil hawa benter. Umama ing Gunung Mandala ana samirana midit kang mratandhani gedening pangaribawa Sang Manikmaya. Sang Ismaya cinipta mun mokal lamun gunung denuntal malang. Sigra umlawe astaniro gunung den jumputi dipului sawiji mboko sawiji satemah den dahar Gunung Mandala manjing wonten angganiro Sang Ismaya. Kocap kacarito, sawiji mboko sawiji deniro hamului Gunung Mandala, gunung kang gedene sak proteloni Gunung Himalaya. Sigra manjing angganiro Sang Ismaya rusak budayane ngongo. Ah!
Lah kok dadi kaya mengkene awakku mbegegek. Wetengku mbesesek ora iso ugek-ugek nadyan mung sak dulita mel-mel. Manik moyo. Lah kok aku ndadak manut kowe. Tak puluki gununge manjing jroning awakku nganti awakku kaya awak Vespa P150 X. Oh alah gunung tak untalke ora kena. Gununge wis manjing ana wetengku kene ora gelem metu. Mlebune gampang kok metune angel. Kaya kuliah ning isi. Hei, hei, manik moyo. Moyo lawan tejo moyo ulun iki Sang Hyang Bathara Tunggal ya ramaniro ulun iki wong atuwaniro sejatine kedadian niro wektu dina iki wis ginaris dening jagat jeneng kita sak kloron ora bakal langgeng dadi dewa ana ing kahyangan nanging kita tumurun mangarca padha dadi titah tejo moyo kula wonten dawuh jeneng kita ulun alih asma aja aran Tejo Moyo nanging arana Tejo Mantri ya Kiai Lurah Togok wulinggih ngestaken dawuh kowe wiwit dina iki kita dadi abdining menungso kang hambek angkara elikna marang dalaning bebener wulinggih ngestaken dawuh dene kita ismaya kula wonten dawuh kulun wektu dina iki ulun alih asma kita jelaran ismaya nanging arana Badranaya ya Semar tegese kita iku minangka pangejawan paing dewa kang samar kita tumurun mengarca padha dadya abdining satriya kang hambek utama. Enggih kukulun boten langkung ngestakaken dawuh. Ah, I'm
begegek ugek ugek sadulita mel mel bukulun ana apa Ismaya. Kula sakniki dadi titah sewantah kula pun lila ora dadi dewa ngejawantah wonten ing alam donya saperlu dados pendherek ing satriya utama. Nanging bukulun kewajiban menika setunggaling kewajiban ingkang awrat awet kula mboten sagah ngayahi piyambak. Kula butuh kanca bukulun. Yen mangkono kanca kaya ngapa kang kita karepake. Semar Badranaya butuh kanca rawang. Menika kados dene anak kula dhewe ning kaya kanca kula dhewe. Lagak lagu lagean lan awake jebles kalian kula. Yen mangkono Semar Badranaya ngeningno cipta mumpung rembulan mau mapan ing akasa cahyaning Purnama sumorot ing Bantala dadi ayang-ayang meragage waspadakno ayang-ayangmu dadi manungsa. Lah kok malah kita ngguyu. Lah kok wujute jebles kalih cilikan kula. Nganggo katok cekak, nganggo katok oto. Umbele ndlewer ngiwo nengen. Eneng sing garing barang. Kok dereng saged tata jalma Bu Kulun? Senadyan wujudane gedhe nanging iki kaya anak kita dhewe. Mongen ya Semar. Niki dadi anak kula iya. Durung bisa tata jalma lan durung genep panca indrane. Lajeng niki jenenge sinten Maragage jeneng kita kang paring pusaka asma. Gandeng. Gandeng. Gandeng wektune wis setengah 11. Bocah niki dumadi saking ayang-ayang kula. Ayang-ayang sing lakune bebagongan. Mugi jagat nekseni. Lamun bocah menika kula paringi pusaka asma ayang-ayang. Ora cocok. Dumadi saka ayang-ayang sing bebagongan. Bayangan. Kula paringi pusaka asma bayang. Ora cocok. Jagate ora horek tegese ora cocok. Dumati saking ayang-ayang. Cepet Ismaya jeneng ulun kudu kondur mekayangan sekedap. Dewa iki ya nek masak aktife. Dumati saking ayang-ayang sing bebagongan. Kula jenengake Sedo. Ora cocok. Iya Le, aja cerewet Le, aja rewel. Wis. Iki udu mik, iki dispenser. Dumadi saking ayang-ayang sing bebagongan kula jenengake Bagong Sreksen Jagat Caisini.